Omah. Ini orang. Omah. Mas maot ini orang mah. Bos ora mulai to, Mas. Hah? Bos. Oh bos. Yo, Kering beja mah isuk kadenya teh. omah pundi, Mas? Hah? Omah. Ini orang. Omah. Mas maot ini orang mah. Apa wong itu? Rumah. Oh, Rumah. orang mah 3 rut. Oh. 3 rut di Cisewu. Yo. Kesuwe kene. Hah? Kesuwe. Atau suwe mah apes. Lama. Wis lama nang kene. Wah lama. Adalah 3 tahun mah. Wah, suwe yo. Guys, aku baleni kerja meneh ya, Mas yo. Naon? Kerja. Oh kan gawe deui. Yo. Nasab. Ini hai pengertian bahasa Sunda euy, orang Jawa mah lieur kana kudu ini. Aya tadi dahar di ngobongna mun kita kue nama. Kue barangkahan. Wah, jagoan karo wong Sunda ki angel terangane. Ora ngerti aku bahasane apa. Bermumet iki suwe-suwe nang kene. Piye yo? Beda adol iso anu iki bahasane.